Biasa nggih Mas, tamune Bapak Sipan nggih Mas. Iya, dilir kit wingi, pangestu esuk awan nganti sore alhamdulillah. Pamanku sugih sedulur, Mbak. Oh, napa nggih? Nggih, alhamdulillah. Piyayine sopan, ramah, lembae. Sipan. Sombong. Sipan jenenge. Lah iya Sipan, siapa sih? Jeneng piyayine Sipan. Sopan, Mas. Oh, sopan. Lajang. Ke kuping apa candrelan? Tunggale hanger. Go. Thank you.
Pripun, Mas? Alah, ya gayeng. Duh, duh, kosong. Sampun Mas, langgamipun boyo.